Dan di sini yang selanjutnya saya bersama dari SGM Tour Son Gampang Muni dengan tema penggalangan donasi alat kesehatan berupa kursi roda. Dan kemungkinan nanti teman-teman saudara para mitra penonton ya, satu dari tiket masuk memang sebagai HTM 10K ya, 10K. Itu per kepala, bukan per motor. Silakan. Tapi nanti tidak biar salah paham kemudian dari kru atau dari warga masyarakat atau dari penonton umum. Apabila Anda memang punya rezeki lebih, silakan untuk beli tiket seharga nominal 10K. Dan apabila Anda memang tidak punya uang, memang tidak punya rezeki lebih atau tidak pas, silakan donasi ke kotak tersebut. Karena ini hanya penggalangan donasi alat kesehatan. Donasi Anda akan nanti kita relkan kepada alat peraga berupa kursi roda. Nah, kursi roda tersebut nanti akan kami alurkan kepada teman saudara Bapak Ibu yang membutuhkan untuk membantu kemungkinan Bapak Ibu yang sakit pengen keluar rumah tidak bisa berjalan, bisa memakai alat bantu kami. Silakan hubungi kami di kantor sekretariat SGM Son Gampang Muni di Dusun Carian, Taman Martani Kalasan Utara, Bangjo, Bogem Utara, pinggir dalan. Niku di situ ada SGM. Silakan, selama stok kami masih ada akan kami layani. Dan sudah keluar kira-kira 50 biji buah, 65 buah yang sudah keluar gratis. Dan untuk selanjutnya kemudian nanti dari tim kami untuk Soan Panjenengan silakan kemudian untuk donasi seikhlasnya semampunya. Setelah Bapak ini tim kami akan suar panjenengan juga para mitra penonton semuanya, sisihkan infak terbaikmu, donasi terbaikmu, ikhlasmu, semampumu. Akan kami realkan kepada alat kesehatan berupa kursi roda. Dan Anda yang Anda berikan kepada donasi kami, semoga saja bermanfaat dan Anda mendapatkan nominal yang lebih melimpah, lebih lipat ganda, juga aktivitas lancar segalanya. Dan untuk yang terakhir saya mohon untuk teman-teman para mitra penonton juga terima kasih juga YouTuber yang sudah online di sini. Silahkan untuk menikmati nuansa seni di sini sampai akhir nanti. Dan nanti malam ada juga hiburan dangdut jadul. Ya, HTM-nya sama. Dan saya mohon untuk teman-teman yang ada di sini kecuali kru jangan di area lapangan, di area seni. Tolong ya untuk jaga kondisi, tidak boleh menimbulkan hal-hal yang negatif. Setuju para mitra penonton? Setuju. Oke, terima kasih. Mekaten, kita jaga kondisi, kita jaga keamanan, semoga saja tidak hujan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kembali pada kru monggo.
Bagor barisan. Sing
Mengkar bengkok rengang korok akarono karena neng mati Seno karto Prema karto bakar deneng molor kanto merapeng tanah Jawa Loh. Nah kondisi ini kamu mbah. Tekan kondisi ini. Kancane sing anteng ya, Mbah. Oh, kondisi ini. Ora janget. Ora cetha tenan kok. Wes. Anu awake kaku, Mbah. Kaku kabeh. Wis kesuwen ning kandang. Heeh, kaya jeneng isor wit kae lho, kaya kaku awake ya. Dito, Mbah. Didot. Raket pake, Mbah. Didot iki ya ning isor wit kae lho, heeh, kaku awake kae. Kita nono. Lah ya nek metu ngene iki kaya tumpak kenjaran. Iki awak dhewe jenenge Mbak Yasmi ngaturaken semeru kagem panjenenganipun Bapak Devi. Heeh. Piye-piye kaji sepuh sedaya bendera tratahe tralat sangringan rawuh rene meliput. Heeh. Meliput Pak Om. Heeh, Mas Dedem official. Heeh. Tetep kula nuwun piye-piye wae tetep sepuh sing kono ade menghormati. Perkara tekan elek ya biasa ngono kuwi. Ora yo kelaire gawe bayi ya ngono kuwi kok. Nek ya wingi-wingi arek geblak biasa. Sekarang ya. Lah ya pisan-pisan ya ora apa-apa. Nek tahun iso tak jungkelke yakin kuwi wis. Kasih nyata wis coba ya bagian Mbak Asmi yang ngono kuwi. Heeh, tetep nggih katerus rawuh debateng mbah-mbahne sing rapulne ya kuwi tetep ade menghormati karo sing sepuh piye-piye ya ora iso dilangkahi ra ngono. Ya kadang sing tekone bosok barang ya biasa ngono wae. Karena ya kawan bayi. Bendina ming bedal-bedul wae ya mau. Oh nek tak ajar kowe.
Ning kene menang aku. Ora oleh komentar. Kancaku ning mburi akeh. Ah iya, tinggal udut kono ndak mau karep entek-entekan. Mbok terus diliput aku. Gose alon-alon. Dadar sik nek eneng kok lembut kae ya mengko. Heh? Kok sing lari ngono kuwi? Ngapa kuwi, Mbah? Lah ngene-ngene iki lho. Tak gedhu se. Ngono kuwi, Mbah. Alah, boyok tuwa kok gleleng. Ngono lho. Piye? Aku se. Iki berarti aku medhon ngono kuwi iki. Heeh. Oh, se alon-alon, wong teko doyan do teko kok ora kula nuwun, Pak Bludus. Bludus. Iki menung sing ndang ya brut padake ora apa iki ora deng kepiye ngono. Piye? Apa? Sidorondo. Capek gunung malah kaya budek tahu iki jan wis. Capek gunung. Langsung ya ora suwe-suwe. Ya, sederhanane kok siki. Lah gak usah ngerondo iki. Iki lho iki sing request iki senengane rondo-rondo. Iki to. Heeh. Termasuk aku bareng karo sing pas kuningnya ya kayak kaya penggemar rondo. Pokoknya rondo terdepan. Wah iya, memang untuk Anda jare ngono kuwi. Ndene tak. Ora Mbak Devi. Ora Mbak jare. Badine miso-miso. Ayo kayak capek gunung Mas. Yes. Yo, dikasih capek gunung langsung ya. Heeh. Yo ngadeg Mbak yo. Nyambut gawe Mas. Gonde
Introne Mas. Dek zaman berjuang Sona kelingan tak openi andeng saiki Rasa balik lagi. Goro-goro ning sorwet ke malu dadi ambyar. Tak dindang tak dindang tak dindang kaya ladakmu. Wah aku ya sing gak melu amune kok. Kendange ki lambe kuwe. kendange. Piye? Wah iya ku mau. Heeh. Dindang kok. Nah wis, Mbah. Nah wis le goyang-goyang. Nah. Yo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang bone padha lara capek gunung. Iki tak satria pingit sing ndang bingung mesti ya. Heeh, rada mlayu-mlayu. Oh. Nek tetep ngundang wong bar yakin bar guys. Undangan, Pak. Ah iya, tak satria pingit ku sing ndang ya urung dong. Nara mastere ra bakal dadi gitu. Heeh. Ya dikasih si Dorondo. Sing nyanyi. Iki bintang tamu kita ini. Rada abot urusan Rondori rada abot iki. Dadak sewane lor sik ya aku. Ah iya, nek ya ora apa-apa. Ora hobi ning suka. Kasih Sido Rondo jadi janda. Omben mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Wong kasane sliramu digawe lara ora urung saiki.
saiki wis dadi rondo ya pit yo
Sikro sikro nayoko kaya ikaryo pakaryane projo kumrego disebut tanjo tali wondo manunggal sedyo dambya dambya intonasi suarane gumuru samyo reputaso estu podo rawonya sanoto najuru yuru ayai gayo Tegane ora rono-rono. Kan ngombe ku sing akeh. Tambah minyake bedombe. Ora apa-apa ger. Wis ora dadar kono sing eneng raneng ya wis. Heeh, nyambut gawe kae. Jaluk ora gonyak ganyu ngono kuwi. Ijo-ijo wae duran bojo loro nyeklekno amben tak dudambok tak dudambok dino senen aku jago manten mlaku karo tuku duren aku weruh ana wong wedok ijen bareng tak kerai Mbak Asmi lagi kangen maksudnya nonton Jadilan dikurone di Lah iya. ngono kuwi. Ngerti wae ya. Apa ki jeneng? Ha iya lho Jadilan. Lho Jadilan. Kang Sen. Langsung Jumat ya. Dino Jumat aku sowan Simbah. Mlaku karo tuku buah. Aku weruh ana wong wedok lumah bareng tak kerai. Wes, ora suwe-suwe. Boyongmu iki wis tuwa ora sangleleng. Alah, ora wani. Alah. Barang mengali blang-blang walah apa menah kuwi. Ora wani yang gleleng yo. Ora wani, Mbak. Dikasih ula dawa. Ayo ula bareng iki. Ulamu mengali to. Eli to. Milih Ulamu eli to. cendak. Mengene-ngene. Alah, paling mincak emprit. Wis sakilan. Alah blang-blang ngeber-ngeber to.
Yo dikasih ulo tuh. Sama siapa kau? Ada mau berlimpah angin di ketemu lomba gede torotowo olate cokot pak jempol sikilku sawit secokot pak olate mlayu tapi pijet-pijet metu kepiye aku menjerit aku penak rasane opo kuwi pak maksud artine keban kepi pak kok nyenengake ada mau berlimpah angin tiga tamu ulang sapa? Wah, mantap. Huh, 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 huh. Mantap. Pada berlimpah banget serapnya Womko sing ndang latihan atau mangkat wis iki. Oh, iki sing ndang ya mumet padake ora apa. Iki ku tek pira? Mumet kowe bruwet padha. Wah, kadudut, wah, cetha. Mumet bruwet Yes. sendet. Oh, ngono kok gleleng lho. Oh, boyok tuwa kok mati doan. Aja terus sing kaos kuning kae tuwa-tuwa gleleng. Sing kaos kuning kudu kuwi karo aku. Oh, sing kae lho. Ah, tuwa-tuwa ora toto. Nek kene ora berkutik. Kumbah tetekan. Kuwi nek kanca teko sing ngeri kok teko, tak. Bisa mulai gantung. Aja Mbah, sakeh. Oh iya. Piye, Mbah? Hei. Piye iki kan kepiye aku bingung. Tali kotang. Waduh, duh. Sing tak senengi tali kotange apa isine? Nduk. Isine. Aku dijodokke malah karo bakul sate. Sing gedhe tur dawa sundu. Jodok sate lho. Sunduk sate. Kuping ora ngrungokne. 3 2 1 maju biasa. Tragedi kali kotang. Pak pindange sarunge Pak Yu. Jane aku seneng isine wadahe ora berfungsi. Meng 6.000 murah. Ayo Pelit lho. 6.000 dituku wae utang. Wah cetha. Ya tragedi kali kotang. Langsung masih ngarep sana. Redo langsung vokal. Tak borong kabeh. langsung borongan Pak Yu. Panas ora iki kok? Ya sih, tragedi kali. Bukan lho Mbah di wong mau. Ongkang-ongkang ning kene sik. Woi. Wis kuru cilik duwe ngeyel ora lah. Cah cilik isi apa seneng isi kotak iki kok ora lemu ya? Ora lemu. Heeh. Jamune ora cocok.
Oh, ora cocok. Ning Ngendi? ndi? Wih, pasar kemis. Sabane rono lho. Miro. 50.000. Aku milih ya. Masalah. Oh, sekali. Oh, Wih, bakal. 100. Mbah, ning kono bakal apa ya? Bakal apa? Ah, Aduh, kaya gue. Konangan nek tuwa-tuwa yang blidik ya iki. Ayo. Sabone ning pasar kemis. Tragedi kali kota. Devian wis tak tukoke wujud tali sakotake saiki lako ilang salirane menyangeti tanpa pamer ngabari popo lali kowe karo aku iki Tadian rekane nomewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku langkung mlayu apa kurang larang apa kasane kowe ilang nek ngendi aku goleki isi kotak isine kok Iki pastaline wis medhot Jogja Solo Jeri bakal capek. Kali kodang iki tasih kontekane pati nali kodang saksi tresna bukan suci anakyan rekane namewu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lakon ayu apa kurang larang apa kasane kowe ilang nek ngendi aku goleki isi kotak isine Jogja Solo kali kota iki tasih kontekane pati kali kota saksi tresna bukan suci wayahe wae rawe hati gawe oh Wis. Mulai ora, Mbah? Piye, Mbah? harga mulai rae Omahmu mulai ngendi, Mbah? Rene tak takoni, Mbah. Mbah kenalan sih. Jenengmu sapa? Mbah Gendeng lah ya Gendeng. mulakne. Warna mbah arep mulai
Emang Bayar sike. Saya ketemu lo, ayo. Ayo, belum bayar lo. Kata kamu carry lo, ayo. Wah, kapok. 1.000. Saya ketemu lo. Oh, 50.000. Jadi, Murah. 5.000. Mula wingi utang bank. Oh, lah gue kuwi tak jebul dong. Walah. Walah Mbak Gendeng, Mbak Gendeng. Ngaku nang ngalim, aku Joko. Ngomong apa? Wah, iya. Kleru gede mbokne. Oh iya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting bahagia to Mbak Gendeng. Iki apa ya? Gendeng ning pinter iki. Jadi goleki sing apik-apik terus sing penak. Aku rawani ngomong apa-apa aku. Pokoknya Apa nih ya? Breng mentol pucuk, kala jengking ngento bathuk jare ngono kuwi kok. Ora, Mbah. Breng petong. Lari apa iki? Boleh, Mbak. Breng mentol pucuk, kala jengking ngento bathuk. Ora. Terus ke Mbak Gendeng. Bledroke, lingsir bengi kudur. Dongkap dadi kala mangsa demawing kodrati paning peti. Mendukung menuju para pawasaning Gusti Kang Maha Sumugya dene bela saking godha larencana sanalendra kundur abiyantara Bledroke Mas. Good.
Kowe mulai ora. Aku ado dhewe lho. Baik. Oh 1001 ya. Saiki rong aku selawe. 1001. Gorengan ra Ya, itu. Dayat. Anu lho kowe ora tak terke mulih lho. Ora, men ngene wae. Dadi penghunine kali. Oh. Aku gumul karo Mbah Gendeng iki lho. Mbah Gendeng ora mulih ya, Mbah. Lah podo. Podo kene ta, Mbah? Podo mah. Ngendi, Mbah? Meng nunut nang kono iki. Ora duwe. Heeh. Meng nunut. Ya. Sabane pasar kemis ya. Kayak 1001, Mas. Saya tahu gue utang. Ngono kok bleleng. Lah apa ya Mbah Gendeng ya? Omong aku kotam ngono. Saya ning donya. Aku sik nganggo intro. Swarga ning donya. Nah, turu-turu sik kono ora apa-apa. Ono sukune. Ya siji loro telu siji loro. Tuh ayo nah. Kok sing ora muni ya.
Apa Mbah? Ini Apa? Mbah. Apa? Wah, pati ra dikeki. Gayamu. Ben rati jatah apa? Apa? Tak tinggal cakruk ngono tekone. Aku arep le mulai mengko kono ndo rampung. Hop, sampeyane bali mengko bareng isak. Sisa delok dangdut. Nah, lagune sing aku masih seperti yang dulu. Padahal dhisik edan ya. Jadi edan terus ya. Iya. Tak tinggal. Rasah mulih tak nengke sak polah-polahmu nang kono wae. Tekan bareng isak. Wis turu kono rasah Mulih kenara buka lawang yakin wis. turune ngeper. Aku tak cakar ya buya ngono. Ya bali le. Sholawat kene cah saleh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana